wilujeng dalu Mas Jo Klidik. Sami wilujeng dalunipun Mak Canggi Mbok. Menika sowan wonten ing Nyawangan. Alhamdulillah. Sowan Bapak Kades Sekecamatan Sendang lenggah wonten ing Nyawangan. Wonten Bapak Ketua Dewan Bapak Marsono Emsos, wonten Bapak Camat, wonten Bapak Kepala Dinas sangka Kebudayaan dan Pariwisata. Insyaallah. Uga wonten Bapak Kajari. Uga kepareng rawuh Bapak Tri Sutrisno. Nggih, mula berkah saking para-para punggawagung, para-para pejabat-pejabat daerah, Nggih. para-para piyai-piyai ingkang pinunjul yang mempunyai kualitas dan kuantitas dalam kepemimpinan secara porsinipun atau ingkang dipun lenggahi, insyaallah dari jajaran Muspika rumambah dumateng warga masyarakat wonten ing Nyawangan nggih Pak. Nggih, Nyawangan. Insyaallah sedaya pinanggih bagas kuwarasan ridho saking Gusti Allah, pinanggih rayu wilujeng widodо mboten wonten rubeda nir ing sambikala. Amin. Nggih, mula dalu menika Bapak Marsono saben-saben mengeti ambal warsa wonten ing Kabupaten Tulungagung dalu menika mesti nggelar wayang kulit wonten ing halaman panjenenganipun. Nggih. Wah, luar biasa. Saestu saben-saben lenggah biasanipun madhepipun mriku, Pak. Nggih. Sakmenika dipun adepaken mriku. Oh, ngaten. Nggih. Cetha jelas Bapak Marsono iki peduli kalawan kabudayan mliginipun wayang kulit. Saestu mboten kok wayang kulit kemawon. Babakan budaya beliaunya itu selalu ngerangkul, selalu mayungi. Insyaallah Bapak Ketua DPRD Kabupaten Tulungagung, beliau Bapak Marsono, insyaallah tansah pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma amin. Tur menika bukan semata-mata untuk diri pribadi. Menika memang kagem warga masyarakat Tulungagung dan Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah. Mula dalu niki ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat sedaya gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sing mirsani kaya ngeten Pak. Nang Pak. Mlaku adoram nganti ngojek kula wau. Lah ngopo kok dadak ngojek? Lah pripun mlampahi nggih tebih bakul nggih kathah. Demi menjaga kesehatan le mlaku ora ana 10 kilo ki ya tindak wae ben awake iki saya sehat. Wah nek sehat niku diutamakan Pak. Sugiya kaya ngapa yen awake ora sehat muspra Pak. Tenan. Pondasi manusia niku ingkang baku niku sehat dulu. Ya. Sehat raganya, sehat jasmaninya, sehat rohaninya. Sedaya niku antara qalbi akhlakul karimah lan jasadiyahipun sehat. Insyaallah nyambut gawe mesti manfaat. Siji sehat. Nggih. Loro jasmaninipun. Rohaninipun. Ning sing ora kalah penting semangat. Nggih. Semangat nggih kedah dipun tanamaken. Mula kaya Mas kula niku semangat niki. Semangat babakan apa? Loh, nyambut damel niku mboten ate telat, Pak. Disiplin. Wah, elok banget. Oh, lho pripun ta panjenengan? Lah niki wayang debok rong ditata, genset sing nata nggih niki sih. Iya. Saking semangate. Lho nggih lho. Iya. Piyayi Nyawangan niku nek mboten kalih niki mboten cocok. Wah. Soale nuwun sewu sing arepe nggih tumbal nggih bangun ratan nggih niki sok. Aduh. Iya. Wajahe lak wajah aspal niku. Kita klungsu-klungsu meludu Mas Jo Kluthuk kaya ngapa? Tembung seklimah kagem warga masyarakat Nyawangan. Wis pokoke kula ben tekan mungkin iki ana pigunane. Siap. Heeh. Seneng. Seneng kepiye? Yo seneng. Aduh iki lek timbali Pak Marsono iki wis kaya-kaya ping 3 ning kene iki. Ping 3 piye kok iso? Lho enggak. Kapanane Madhep Rono. Nggih, kokono Madhep Rono wae wis ping 4. Madhep Rono. Iki somben iki tahun ngarep iki dige spektakuler iki adewe kon mlumah somben iki. Lho. Mlumah contongmu kuwi kok iso. Lan sebabnya mbiyen apa Pak? Sebabnya kok wayangan iki 2 tahun yang lalu iki didep Rono. Ngajeng dalem. Mergo iki dijagani iki longsor, tapi alhamdulillah pada malam hari ini wayangane jenengan iku ora bakal longsor mergo didep Rono. Nggih. Iya. Lho, mergo wis duwe tanggul. Iki saniki pun duwe tanggul iki dadi pun aman. Niki sampeyan. Dadi yo nyinden ngeras dadi tanggul. Pangapunten Mas Minto. Sampeyan ki mbok ngunggahke derajate sesama umat niku to. Iki elek-elek iki ya presidennya Pak. Ayu kok elek piye. Kuwi lemu-lemu kaya ngono. Nah,
maksudnya inilah ya padha umate. Iya, iya. Tapi Gusti kok Nggih, Pak. mbok undhamana Ora kaya undhamana. tanggul. Iki dudu tanggul. Apa? Iki jembatan Serabah sing anyar ya iki. Wah. Bangsane. Pangapunten lho, Pak. Niki nek omong mesti geseh kok. Sik, Pit. Kowe Balik. disendu tembung kaya ngono iku mbok ya diwangsuli lho. Aja wedi le karo dagelan. Miru jare kalau ndelok bal-balan. Pangapunten. Kula mboten ajrih kok, Pak. Ya nduk taewangi nduk. Namung ngregani lan niku sepuh, nek mboten sepuh nggih kula jotosi. Rasa mbok jotos sinten ana tuwek wis bongko dhewe kuwi. Aku ra iso mati wong KTP ku seumur hidup kok. Loh. Semua orang ki ya pasti kedunungan ngono kuwi kok iso. Pokoke ngeten lah Pak, pokoke kula niku anggere mriki niku hari jadi lah. Wong le munggah ki grusak-grusu, Nggih, nggih. tundone ya kleru. Keturunan Lagi lho, mula keturunan ning gone sopa Ora keturunan. wong gak jarik to ya kaya bathike kuwalik lho coba. Kowe ketara dudu putra bangsa yang wah kudu niki yen nggih jare garudane ngene lho. Lah iki sing Nah. bener buntute ning dhuwur. Buntute ning dhuwur, ndase ning ngisor. Nah. Lah aku mau pas miru ndasku pas ning dhuwur. Kowe iki senengamu ngeyel kok. Pak Marsono ki Kyai yang Iya, iya Dorong. Ning iki yo ketemu Pak Marsono. Nah, Ning Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata rawuh, Nah, Pak Bapak Lurah nggih Bambang, rawuh dan Bang. Nyawangan niki warga masyarakat nggih tumplek-blek. Wis ngeten iki kula niku sing kula kangeni ngeten iki. Sok ben main ning daleme Pak Marsono. Yang saya bayangkan ya seperti ini. Pripun? Penonton mesti ning dhuwur niku dari Nggih. ngeten iki hebat, Pak. Lah, nggih. Nyawangan ini bisa diajukan jempol barometer bahwasanya penonton yang cinta terhadap budaya Indonesia ya Nyawangan gini. Tepuk tangan untuk masyarakat Nyawangan ya. Nah, luar biasa. Dan yang selalu menanamkan jiwa nasionalisme dan jiwa yang berbineka tunggal ika ki yo Nyawangan gini. Kok saged ngoten? Saiki mun nun sewu. Nggih. Deloken Nyawangan ki deloken. Piye, Mas? Wong sak mbane. Iki nglumpuk nyawiji dadi siji, ora bedak-bedake sapa sing dipilih, sapa sing ora dipilih. Nggih. Padahal tanggal 27 27 November besok ini adalah pemilihan pilkada, pemilihan bupati yang ada di Tulungagung. Heeh. serentak. Saya yakin penonton sakmene mbane iki duwe pilihan dewi-dewi. Lah, nggih. Ning lek wis duwe acara ning desane tetep nyengkuyung apa sing dadi kajate desa, Pak. Loh, wong desa ki guyub rukune sing dadi pondasi, Mas. Hebat lho Pak niki. Iya. Ini yang bisa dinamakan penonton yang berbeda-beda tetap satu jua. Gen kula niku ngeri, Pak. Piye kuwi? Saiki pun tanggal pinten? 19 toh. 19. Berarti kurang Satu minggu. 8 dinongkas Iya. pilkada. Gen kula niki sakniki, niki panas-panase, Pak. Loh. Panas-panas Loh iya, karena beda pilihan. Apa tanggamu tukang ngebong botol kabeh napa? Panas ki tegese hawane iki lagi ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Oh, berarti tukang seneng gambar tanggane iki. Gawat dasmu ya. Loh, lah garis merah iki ayo. Garis merah itu perbedaan. Ya, ha. Perbedaan politik, Pak. Nggih, nggih. Gen kula niku sakniki rawan. Wong wedok niku maksimal metu bengi ki jam 09.00. Wong lanang metu bengi jam 12 niku nguyuh dicekel. Gen kula niku sampai sakniki rawan, Pak. Oh. Kuwi berarti ora sejuk kita, Mas. Nah, iya. Kuwi ndak sejuk, kene iki sejuk harmonis, Mas. Lah nyapa lho? Arepa nom tua gede cilik kabeh gumolong nyawiji, arepa beda pendapat tapi tetap menjadi masyarakat yang hebat gitu, Mas. Nyapa to kok kuwi? Loh, Jadi takon- ngene sampean ada jam malam, Loh, lek wong nggih. wedok metu batasane jam Jam 09.00. 09.00 bengi. Lek kok ngantek wong lanang Wong metu lanang luwih niku saka metu jam 09.00. jam- Nguyuh tok kowe dicekel. Dicekel. berarti kan ora sehat niku. Lah nyapa ora sehat? Loh, takutnya kalau memprovokator dan memprovokasi masyarakat yang tidak tahu. Lah nyapa provokasi barang? Ah wong lanang metu jam 12 nguyuh dicekel. Nguyuhe dicekel coba. Lah ora cekel berarti mau obat mabit. Loh, Masa dikawat. walah sing mbok omongke iki gentalune kuwi ta. Tak tonyo ndasmu we dirungokke penak-penake kok iso jluntunge kok kono. Tur hebatnya nek siji Mas, warga masyarakat Nyawangan le mirsani wayang iki wong semene kae kabeh padha madhep rene kabeh. Lho nggih, Pak. Enek sing madhep rono mau ya nguyuh ki mau cekel. Ane kabeh lho Dlan, sing ning mepet dhuwur iki Dlan, bodho celanan kabeh. Sebabe nyapa kok celanan? Lho, lha kok lek kathek gawe katok ndek leboni orang-orang dilokok. Ya kuwi. Wong ono ning jero ya enek kok. Pripun? Nang mburimu ndelok wayang enek kok. Nggih, nggih. Nggih sarung. Terus? Udan terus ana sarungane wong udan lho. Iya. Ya nyekemes lho. Kok nggih sarungmu saya adem lho diunggahne. Saya adem diunggahne, saya adem diunggahne. Aku nang mburine to, Pak. Nggih. Saya munggah tak delok. Aduh, lek di iki ya. Nyapa? Bareng di aduh, lek di iki ora rangkep. Lah kok ketok kaya nglingguhi apa jenenge kodhok bangkak lho. Oh mergo kaken Kakek duga tipe ora rangkepan. Lah ngono ki jenenge Kyai Sepuh. Tapi ki nun sewu, beda. Pak. Niki wayang. Wayang menika wis dadi nyawiji mulane Tulungagung menika hebat ninggale Pak Marsono. Heeh.
dalam hari jadi Tulungagung yang ke-819. Ini menunjukkan bahwasanya Tulungagung ki wis ulang tahunnya wis tuwek, Pak. Kutha sing sepuh. Nggih. Mulane sesepuhe iki budaya ya ora ana liya ya ki wayang kulit. Sebabnya apa wayang kulit? Wayang kulit itu sudah diakui dunia bahwa wayang kulit itu adalah budaya Indonesia. Secara UNESCO wis mengakui. Iya, dunia. Dunia iki. Nggih. Jadi wayang kulit iki salah satu bentuk hiburan yang insya Allah sudah diakui dunia, Pak Minto. Ya, Gitu, ya. Pak Minto. Heeh. Engko aja mulai. Lah nyapa? Engko saya bengi, saya isu engko larone sing budal. Wis. Kok mulai karo luru laron. Lho ora apa kok ning lak hubungane karo hari jadi lah apik, Mas. Nah, Angka yang keberapa? 819. 819. 8 siji songo, 8 karo siji jumlahe songo, songo karo songo jumlahe 18. 18 sangkane siji karo songo. Soki saka tembung salat, ngoki ngongso. Ya ora, Pak? Ngene jelas ngene. Kuwi mau 8 karo Piye, siji. piye, coba. 8 karo siji jumlahe piro? Songo. Songo karo songo jumlahe piro? 18. 18 sangkane piro? Siji karo 8. Jumlahe piro? Songo. Songo ki saka tembung salatmu kudu ngongso. Oh, tegese kudu sregep. Kudu sregep. Ya. Mergo menungso kang urip ning alam donya kuwi kudu sregep manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Layakno kowe saking sregepe sujud ora gelem balik kowe. Aku ndek ngira balik mergo untu kecantol saljadah ndek iki aku. Lha kuwi ya disawang kok iso. Tegese salate kudu ngongso. Mergo salat manembah marang Gusti kang murbeng dumadi ning aja lali manembah marang Gusti ya sing darani habluminanas ya habluminallah. Ya hidup bermasyarakat ya kudu nyawiji karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone nyawangan bengi menika. Masyaallah, jan bocah Ngono lho, iki Pak. ampun ya ampun. Wah, Omonganmu saiki teteh lho Lele, kowe iki mondok ning ndi? Aku sawise Indonesia menangi aku ngene iki omonganku aku. Ora ana urusane kuwi. Ha iki lak dideleh ning latar, Mas. Latar ki saka tembung laki lapangkan dada jenenge menungso kudu sabar. Tar ki saka tembung tarimo, taruna ngukuli bapa. Besok insyaallah nyawangan kene iki bakal enek generasi sing dadi pinitua utawa dadi pimpinan daerah utawa pimpinan negara. Alhamdulillah. Contohnya nyawangan alhamdulillah Pak Marsono. Pak Marsono Ah, Bapak Marsono. dados napa? Ketua Dewan toh? Ya, Lah, betul. itu pejabat terpandang, Pak. Sok ben kene enek, sok ben ki moden terkenal ing Indonesia. Loh, weh. apa iya, Mas? Oh iya, Mudin iki moden. Angger ndongani mayite tangi, sok ben ngono. padungane Apa mayite iki? tak. Syukur ra sampluk lawa cangkemmu kowe. Iya. Wah, kek lawane moden iku. Lawane moden. Lah iki Lawa. Lah oh mbok jelas iya. Lawa ki saka tembung besok kene iki bakal akeh lowongan pekerjaan. Alhamdulillah. Woki woro-woro, Pak. Dadi saka siji dari mulut ke mulut, insyaallah pawarta iki bisa ditampa. Apa-apa kok iso mbok jelaske iki. Lawa ki liwati wis sasmita. Tak mongi kowe. Maine ning nggon panggung cedhake enek wit apa ki? Wit pule. Pule, puki saka tembung putu-putune kene besok bakal dadi putu sing migunani tuprape nusa lan bangsa. Amin. Lene Leki lirwa, dadi bapak dadi mbah aja sampe lirwa. Kudu tetep ngawasi anak lan putune mergo saiki zaman digitalisasi kudu diawasi apapun digunakan dengan sebaik-baiknya. Loh, ono lho. apa sing Wong iki lek IQ-nya tinggi, IQ-nya bagus, otak adik matuk Kula ya iku sejati. terak soto, Pak. Weh, Sotone, Pak. piye Mas? Sotone piye jajal? Iwake tipis-tipis moncak. Sok apa? Tapi umbruan. Lah nek lak didelok senajan to iwake tipis piyune lak akeh. Apane? Krupuke lak yombo. Ya, mbok krupuk ya mbok digo nutupi iwak sing tipis-tipis. Ora gawe kuwi kok iso. Tapi oke. Lah kene mbok sisene ra mbok maem daging mau nyapa? Daging dasmu laos kok kucluk ya jane. Lah tak kira daging kok iso. Sisih dipek laos. Sisa-sisa iki nggih keri dhewe. Kan dhewe apa laos mosok usus. Apliko kang lenggahi Bapak Marsono. Heeh. Daleme weruh. Weruh. Madepe ngendi? Ngalor. Ngalor. Tenan po? Ngalor tenan po ora? Sik kono ngendi? Wetan. Mas Didik kono ngendi? Ngawur. Kono ki kidul. Salah. Kono ki lor. Lah iya ngarepe kidul. Wong ya aku wis ngomong daleme madhep ngalor kok dadak mbok tekokne iki ya nyapa. Lah iya. Lor ki saka tembung utara. Utara ki urip itu hanya sementara. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang, dan manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Mulane urip mung sementara. Iya, Pak. Mumpung sik diwane urip, manfaatno lek mun dagel lucok-lucokno timbang sesuk mati. Peh,
Diomongke aku rasa mati yo ngekel. Aku iki mati gelem budale aras-arasan. Ana utara, ana selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Tegese slametan ki iki budaya. Ora nyimpang saka agama, mergo iki tatananing budaya, budaya karo agama nyawiji. Sampeyan ngomong ngono ki awakmu yo tau slametan. Piye, Pak? Tahu. Yo tau slametan wong senengane mek diundang gendoran ra tau slametan ngono kok dadak. Selatan. Selatan ki selakno anggonmu. Slametan. Loh, wonten utara, selatan, lajeng timur. Timur ki ati-atine lek munjaga umur. Ngono lho Pak Minto. Ya. Wonten timur, wonten barat. Barat ki bare ning akhirat. Loh, ya ampun. Ngeten Ya, Pak. iki. Kulone kowe iki sing hati-hati ya. Timur, hati-hatine mau njaga umur timbang teko barat. Lah iya, Lah iya. barat bare ning akhirat. Tapi lek ning akhirat, Pak, nun sewu. Tergantung saka tumindake. Terus? Saiki tak tekoni, Pak. Sak tekon apa aku ya? Loh, lah kowe iki takon apa kok iso? Larone oke to iki. Kowe iki menengo wae, kowe kuwi dianggep omah tawon kok iso rumangsamu. Laron kok tawon iki. Lho, iki lho. Wis arep tekan apa? Oh, iya to. Nyapa? Lho. Piye? Piye? Mripatmu aja plilak-plilik roh panganan lambemu. Mangan sik ye. Nyambut gawe yo nyambut Ayo. gawe. Ora Pak. Wong kene iki jenenge ngenak-ngenakke. Jenenge suguh gupuh aruh ki. Nah. Kaya penjane Pak Marsono. Penting banget kuwi. Nyatane ora ana sing gotang, ora ana sing Iya ya to. Aku kan Ambiar to. Konsentrasi ambar bareng ro soto metu. Lah kowe saiki iso selatan, barat, utara dan timur. Jajal iki. Soto ki apa jele? Soto. Soto. Soto dudu ora enek dudu. Lho sik to. Matane pancen iki garingan sik Wis tak omongi lho, duduhe iki aja dicampur iwak pitik. Lah ngapa? Akhire duduhe ya dientekne pitik, dadi entek. Mangsane soto penjenengan Kang Metani anu Pak Coba soto. wonten apa niku? Iki ning kene ana sego. Sego ki saka tembung se ki sekolahmu kudu dhuwur. Go ki gotong royong. Dadi warga masyarakat Nyawangan kene iki besok sekolahe bakal dhuwur-dhuwur lan ora lali nindakake gotong royong. Ngono lho, Pak Minto. Ayo. Wontenipun sekolah lajeng kasusun napa Pak Minto? Ana sambel. Oh, ada langi yang gragas kok. Tak kira ki ya merdekke sing kepenak penjenengan. Timbang didisiki dagelan tak disiki. Nun sewu. Oh. Dalange luwe lagi. Dalangi ketoke cuwilik lho. Tutuke cilik. Nenek ngemplok yo oke lah. Lah kuwi biasane ning omah ora sendok sekrop kok biasane. Wontenipun sekel lajeng wonten mihun. Mihun ki saka tembung warga masyarakat kene iki miki ora gelem mikir teke dhewe ya mikir teke tangga. Oh, ora mikir tegese ora duwe rasa iri lan dengki, tapi tegese mikir tangga sing kekurangan insyaallah dibakal dibantu. Oh, lung tinulung. Loh, wontenipun mihun. Lajeng wonten kentang. Kentang. Iki kudu harus enek sangkut paute karo haute lho. Kentang. Kencengno tekadmu. Leres Pak, leres. Aku bareng mangan malah iso aku. Domong ya. Nek mangan ora iso Mas sampean Mas. Ken ki apa? Ken ki apa ki? Aku kelingan rono lek kae. Iki domongi ken ki apa? Lah ya iki kencengno tekadmu. Tak kira kenceng kok. Tegese warga masyarakat Nyawangan kene iki bakal kenceng tekate. Kentang. Mbah Lurah Nyawangan duwe kentongan. Lho. Kok ngono iki. Tangki saka tembung tanggung jawab. Dadi wong kene ya tanggung jawab, insyaallah ora bakal lepas dari tanggung jawab beliau masing-masing. Wontenipun kentang lajeng wontenipun daging ayam. Daging lho. Menika daging. Dah ki apa? Ndang cacah. Sik to kalem mikir kucul kok jenenge iki kok. Ya kabeh ku rasa dadak kesuwen. Menika saka tembung daringane ora bakal bocor, Pak. Oh, kentonge ora bakal guling. Ya. Ngoten lho. Ging menika ging. Ging menika yen isuk warga masyarakat kene sehat mergo segep jogging. Loh. Sehat mergo olahraga jogging. Lah, dalane kan muncul iki mereka jogging. Iya layakno kentole gede-gede. Iya. Wontenipun daging lajeng kasusul sayuran ingkang paring Kecai. apa kuwi? Kecai iki apa to iki ya? Kecai iki apa to, Pak? Ayo mbok sing ijo-ijo iki. Capar menika capailah cita-citamu. Lek wis dadi tercapai aja lali paringono wong tuamu. Oh, dadi nyenengke. Nyenengke wong tua. Sakwise sukses. Iya.
wontenipun caper lajeng dipun campuri kalian gobes. Gobes ki gotong royong. Bes ki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Loh, dadi sampun barang yen nyambut gawe diawali kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. jangkepipun dedaran dipun paringi duduh. Du menika dupak ndasmu. Kosek to duduhe iki lho. Duduh. Nah, ngono. Du menika duka. Wong lanang wong wedok ning kene iki ora seneng duka. Tegese pitutur sing becik insyaallah ora gelem duka bakal nuturi kanthi becik. Sabar. Sabar. Duh menika. Duh menika duh menika saka tembung duh Gusti. Duh itu apa? Ya angkrek ya. Lho ora aku dalon-alon. Duh menika apa ya Pak ya? Duh menika pituduh. Nah, ngono. Cobi Nggih. krana niku wonten soto dipun dahar. Nggih. Saksampunipun dipun dahar lajeng wonten daging ingkang nyelit wonten ing waja tegese sliliten. Sliliten niku tegese napa? Tegese untule bosok. Jenengan kok teko sliliten kok iso. Nggih campurane sayuran kok iso. Bos lilitan ya untule ya bosok ya. Wontenipun capar gobes lajeng dipun campuri sledri. Selain menika selentak-selentakan. Wis sing apik. Selain menika selenco. Nah, tegese wong kene ora bakal selenco ing tembung yen iya ngomong iya yen ora ngomong ora. Drinipun Dri menika saka tembung driji. Driji digunakne kanthi becik laman Mbah Marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala lek pas salat menika Pak. Pas atahiyatul akhir menika lho drijine kanthi apik bil lamina innaka hamidum masjid. Drijine kanthi apik. loh ya ampun kok ya mudeng. Kersanipun sedap. Menika dipun genepi wujudipun sambel. Sambel ki rasah diwerdekne sambel tak cekel tak cakule ndasmu. Lah ngopo kok ning aku ki lho? Sambung. Sampi saka tembung Sambel. Sambel. Sambel menika Sambung rasamu. Sambung sinambung rasa. Beda pilihan orang rusak bebrayan, beda pendapat orang jalari pekat, beda panemu orang jalari padu. Pilihan pilkada besok yang akan dilaksanakan 27 November besok. Alhamdulillah. Belnya itu apa, Bos? Bel menika umbel. Nek wis kepedesan. Nek wis kepedesan umbelin dredek. Iki asu kok ijak Mas, diselingi Mas menika punjutan saking Bapak Marsono, ugi Bapak Camat, ugi saka Bapak Tri Nggih, nggih. Sutresno saking Kajari ingkang dipun suwun caping gunung. Nggih, Pak. Oke. Wong saenipun wayang niku lak namung selalu ada berkesinambungan. Lagi niku lho, Pak. Betul, Oke. Kita suka bangga sebagai warga mereka Tulungagung Nggih. ulang tahun terus karo aja lali, Pak. Timnas menang. Indonesia menang. Ya alhamdulillah. Iki mau Indonesia menang melawan Arab. Mau aku langsung WA apa telepon Sintayong lho. Ben menang karo Arab piye Pak Jon? Carane, Mas. Bale leletono minyak babi ya piye. Lah nyapa hubungane iki lho? Angger nyekel bale najis mlebu aku. Wah cah koclok iki. Iya. Oh, ora ana urusan. Nyuwun gungan Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva kaya ngapa? Caping gunung pundutan Bapak Marsono, uga Bapak Sutresno saka Kajari, uga panjenengane Bapak Camat diaturke segenap warga masyarakat tanpa kecuali menanipun Bapak Kadis saka kebudayaan dan pariwisata. Ya. Kene, Nduk, coba, Nduk. Kaget ya, Pak. Tangi itu langsung diceluk. Jane kuali bosok. Sinten, Pak? Lho kok sik to kowe iki Ya ngatekon kok, coba. Kula selak kangen karo cacah niki kula. Pirang-pirang dina tak petuk karo cah iki. Ki senengane bocah nom-noman Lah iki. iki ya wis tak VC ngono lho, Mas. Saman kemarin sudah tak VC. Ora sambok Lah sambok VC wong bojoku ning VC dhewe ya. private wis Private PC. VC. Kamu sama itu loh, Bos. Eh? Kamu sama itu apa ini? Aku tak iki. Oh, pilih Aku yang- Ya. sama kamu. Ya aku pilih sing wong wedok sing mripate koyo anggora. Dadi Kok padake apa, kucing to? lah gilap-gilap ini ya. Kowe iki diwene bocah wedok kaya ngene ora gelem iki kepiye? Bocah iki malah delok ento nek nggon delok iki. Dodone rada amba ngene iki malah mbok kepek bojo apik kok. Maklum Mas Klidik. Napa, Pak? Wong lek diweni wong wedok milih-milih cara wong ngopi kurang kental, cara wong dolan kurang adoh. Nggih, Cara leres. wong melek kurang banter. Leres. Wong lanang lek diwehi wong wedok ora usah milih angger wedok dinyangi ngono ngono. lho, kaya ngono lho. Angger wedok dinyangin tak wedhus wedok gelem sampean. Tegese iki ya wong to, Mas. Nah, ngono. Wis tak pilih kowe aku. Ya coba. Tiwas kula mau bangga lho, Pak. Bangga Kula- ya apa to? Bangga. Bangga ya bangga mbok basane. Lah basa Jawa to?
Beda bangga karo bangga ki beda. Nah. Lek bangga ki wani. Oh ngoten, kula bangga niku wau kalih Mas Klitik. Lah kok jenengan milih aku? Ya wis sabar-sabar no kabeh kuwi kinudrate Gusti dhewe-dhewe. Tak omongi, lek cah ganteng akeh sing nyenengi sampe ditinggal kowe. Lek pilih elek awet pangantresane awakmu. Lho, sok Ya. berarti sampean tinggal. Lah kowe kudu Mas. nah kowe samar kowe. Malah aku elek lah biayu penak ngene iki. Ya ngopo? Sedekah aku. Lah kok saged? Iki mesti dipengin tangga-tanggaku sampe. Lah wong bojone kok malah bangga. Ya. Aku tak Yo bisa coba kaya apa Mbak Punjung dhisik. Wah kok kere ya apa ya. Mayan. Aku aja ditinggal ya. Ora. Aku saiki ra tau ninggali sapa-sapa Dik. Tak tunggoni. Tenang Saiki ya, wis. janji. Iki ibarate kebos mulih ning kandange. Kayak ya apa toto. Nyapa to, Mas? Kowe ra Wis ora bakal ninggal kandang saiki. Nyapa dikata ben bengi. Rumah lo sampean mesti ngecas kok. Ya toh. Mas Klodo. Alung pilih elek tapi cangkeme aman ganteng ngileran bahaya. Ganteng ngiliran lungonan. Sama ndak pengen lunga to, Mas? Loh, Loh. aku ora mungkin lunga, Nduk. Lek aku sampe lunga, awakmu dididiri karo Pak Minto. Sampe Ya. kok lungonan to, Oh. Mas? Aku lunga golek pangpa jiwa nggih ngopeni keluarga kok bingung kok iso. Tuh. Nyapa toto? Melu-melu nyapa toto? Santai no, landai ngono lho. Iya. Muyo sing Kamu ngajar. ditinggali lho, Kowe Mas. iki cangkeme kae lho, kok iso ngrayang wae adine. Wis diwenehi apik kok iso. Terah ya urung tak paringi ngene iki, Mas. Wah, layakno rupane kaya kapsul ini kaya. Rupamu tisu magic gitu. Yo, kaya apa dadekke? Saben bengi. Ya udah. Seriku ki lek nyawang Mas Klitik iki ya ora guyu ning kok malih kudu guyu. Ya guyu to mumpung sik iso guyu. Lah iya. Ya. Dolano mumpung sik iso dolan. Kowe to gude. Ayo Dik, tak jenge ya Dik. Ya. Seksine Gusti lah mudine sapa lho? Aku saiki wis rada glowing lho, Mas. Ya iya wis tau engko tak glowing meneh tak asap. Glowing telek. Lah ning wae teng YouTube wonten sing komentar nek Mbak Munjuk saiki malah glowing kok. Glowing kok. Mbok filter. Lah penonton iki asline dihapusi lagi ngene iki do glowing coba sesuk-esuk jan ngalah-ngalahne wong derep. Aja rame. Bocah iki mek mangan ketemu. Wis jane rene iki arep nyindan apa marung? Ya ngono lek tekone Pak Enduk piye, Nduk? Salah. Ya lek diet piye? Pun Pak sukses mangane lanjut. Kancane ngecipis lah ngono teplak-teplek yo. Ora ya ngirit pintu 5. Tanjake Mas Klitik kaya ngapa kadigdayane lenjengleng Mbak Punjung. Kalem-kalem mawon. Loh, aduh, kamu itu. Nemplok ku lho Mas, nemplok ning dengkul Mas larone Mas. Nemplok ning dengkul. Tak cekel, Pak. Mas, larane nemplok nang bokong lho, Mas. Kuwi dudu laron orong-orong. Lho iki kok ngematke wetek ku ya ngopo kok iso. Yo. Saben bengi Yo. Ndak kok, ndak sempak lho. Mas Jesse, Wanto karo aku ndak Jesse. sempak, semangat dan kompak itu sempak, kudu sempak, Mas. Aja ngono kok. Apa nek wong jengleng sing wedok wis mencolot tok sing lanang mek meneng ae. Pancen kula sing kengken agresif lu sing wedok, Pak. Lah ngono ki jenenge ya epian kowe moh gerak sing wedok kon gerak terus. Loh, wong ki aja sing lanang kok Lanang. terus wedok yo. Kaget lho, Mas. Ciponter-banter nang di kuping kok Ayo. Awan, ngarep pemburi. mang sembarang. Hah? Arep ya oke mburi ya los. Waduh. Ada dhek kena diabetes lho bocah iki. Loh, Awas lho. Lek komburi, lek ngantek dicedhitke sapi tenge sulis, weh. Kok sapi teng to, Pak? Lha apa?
Jumbleng. Jumbleng iki ya kae sing talep kae. Yen memaca hamong karo hae janur kuning janur Loh, kok mak ngekek to, Mas? Dadi nek Gilak-gilake wong lanang ki ya ngono ki lho. Wong ki lek dijenggleng aja ngantek-ngantek muni mak tut ngono ki. Kene lek mempeng jenggleng malah sing wedok ngentut. Ya gak apa-apa ya kepenak, ngene kepenak. Sing wedok agresif, sing lanang agresif. Dhuwur obah, ngisor ya obah. Jadi paling tidak itu seirama seia sekata ngono lho. Sampeyan ya ngono ya, Dik. Ini tak jeneng. Ya, loske Mas. Aku ngerti iki malah Mas kok iso gila-gila kok enekmu gila-gila biasane ke Mas. Lho lagi. Gila-gila ki arek le nyepaki piye? Lho iso gila-gila kok. Kowe nek seneng iki puas iki ya iki lebokno rono. koneh ya apa. Kowe iki Gak melu, Mas. Gak melu. Gila-gila traki lampu kok iso. Diam. Awakmu aja melu-melu gitu ya. Ora Mas. Nggone Mase ora kaya ngono. Menang. Ketoke ngene kok. Nek Ketoke ngene jan. wis jarno ya iki. Aja mabok. Kok pangobak. Sing Pak Minto. Dalam Aku ijolno ketoke stres dah iki. Golekno sing rada waras sithik wae. Wong ya enek gampang lek barangan. pancen stres dibelke. Kowe nek karo iki rekoso enek setrume. Nek aku kan gak ono setrume. Berarti nggak bisa Gila-gilu. gila-gila lo kalau nggak ada setrumnya kamu. Ya tapi kan remote-nya kamu yang bawa. Kalau kamu bisa memberi remote yang positif, punyaku ya bisa tolak-tolak gitu. Nah, Ya. kuwi lho dirungokne. Ya. Mula kabeh ki gumantung ning ibu-ibu Remote wedok lagi. remote. Ya wes tak remote Mas. Ya. Remote ngono lho. Enggak penak. Ya. Kowe aja mancing-mancing suasana sih. Iki Kenapa Mas? penak. Aku kudu jengleng sampean ya, Dik. santai ya. Aja moncang-mancing suasana. Ki wahyune iki lagi berkeliaran. Yen Kembang. lah nggih kembang burek. Kembang. Cepake Mbak Punjung, cepake. Awas. Rasa obah nek karo dhuwur tok nek puas Anakku deh. ya. Heeh Mas. Gur yuyu ngono kayak yo Mas. Terus santai wae. Ya. Yang penting kan iso gila-gila. Sing penting aja kakek ngomong ujug-ujug sampean iki meteng lah kowe ini ya. Ayo suntikno ning gone mantri kewan kono kok iso. Ayo. Tapi Pacitan Mas. ya wajiban. Lek udan iki sing rotong. Piye to Mas? Ireng lho, gulung ireng lho. Masa? Diratake Mas. Walah. Bathuke yo ndak rata Mas. Batukmu ki. Nah, pipine yo kurang rata sithik Mas. Sipine rotok, Pak. Nah. Aku tahu tak lawi pipi lah kok mulai karo bojoku kon turu jaba aku wis. Lah kok Oh berarti ra entuk bersentuhan. Ah gak kentel. Nah aku ngene lho biasa. Janggutmu kok nyatis to, Nduk. Pipimu kok nduren sajuring to. Ndek iki tas tak botok kok Mas. Iya. Nek bobon Pundakmu kok ntrajung, Mas. Yo, Traya. Bangkeamu nawon kemik. Yo treyo. Untumu kok mijitimun to, Nduk. Yo dicekongon cangkeme. Mulai gak seneng to. Aku ya dibotok kaya kae lho Mas. sesuk Aku tak jarke. iki tak golekne godhong serotok gedhi sesuk tak bothok awakmu ya. Ora ngono kuwi tegese Botok iki disuntik kae lho. pipine ben kenyal Nah. ngono lho. Oh, aleh tarik benang to. Ndek iki tak tarik benang lah kok lali lah kok lambemu pindah ning cengol nanti. Deloki iki lho. ayo. Pacitan
Wes. Ampun Mas. Wes ping telu wae. Lho. Lah sing wedok sing gelem obah kok iso. Sing wedok bakal obah, sing lanang presisi ya sum-sume entek. Oke sumsum ki lho kok iso. Mas. Apa nek? Habis ini kita walking sama shopping ya Mas ya. Bocah iki men ngejak ngluyur jane kuwi ra di omah kok piye jane. Hah? Kok nek dia ngejak ngluyur wae lho. Lo kan kita pasangan harus Weh, ben panggah mesra ki ya selalu healing ngono lho Mas. nanti tajak walking, Karo tajak shopping. kita masuk hotel swimming. Hah? Swimming tuh berenang berdua ya. Nek hotel. Nggih, kamu tak kasih baju renang yang agak nggak usah ketat deh, aku nggak suka kalau Oh, iya. wanita tuh pakai ketat kan nggak suka. Oh iya gitu. Oke, Mbak Anjar, Mas Iya. Ricci kok ngejak aku nang hotel tau, Mbak? Ki cangkeme iki lho. Mas, Terus adu-adu Mas, kacane. adewe healing ning endi, Mas? Healing kia-kia jalan-jalan kemana? Jangan shopping center, Bos. Awake dhewe rasah dadoh mengangkat destinasi wisata Tulungagung. Ah, betul sekali. Di mana, Mas? Ning gone Alas Sendang lho. Kok ning alas? Loh, kalau golek kala jengking ning ya. Ya wong loro ketek-ketekan kono. Rasah dadoh. Bangsane. Ya ning. Apa tuman kok jak ning alas ngejaki ya ning restoran. Restoran di duwe. Pokoke ning wis ning alas iku sesuk ya. Ya usaha to, Mas, nek gak duwe duit ki. Usaha gudulmu ya. Usaha. Usaha. Bocah iki kakek mikir ho kok iso. Budidaya. Kok apa-apa kok bangga usaha. Kok terakhir mati yo. Oh. Ya. Ya, Dik, Ya. sampe, Dik. Panasutan Pan Panu. Ayo. panas udan janjine piye Mas janjine piye aja ngesuk-ngesuk Ya kendawam. Panas udan aling-aling caping gunung. latihan Kayak iki ya manut kendange. Kendang iki ya wis mantuk ya mantuk. Marai suwira mudhun Kopogo lho malah. Nadyan Wadah sarta komandang turing ngelawana langsung Mas tak yo mana penjual dolar kali anak yo ye
ra nembang dhewe iki piye to? Piye to Mas? Dinten nika. Aku lah ya Nduk ya. Lho, rock and roll kok. Kamu harus tahu ngono lho, ayo. Harus bisa bojoku. Bisa, harus bisa. Piye to? Sayang sih kok. Engko. Rupane kaya untung jati. Aku wedine mlonyoh mbok sayang. Cukur bisa resik yo. Syukur bisa nyawang gunung desa Kadi Rejo. Umpak gedhok Mas. Yo, yang apa? Umpake masuk gedhok. Lesung Jumengglung. Yo, ganti pesinden papat jemeneng. Pepeling. Yo. Waktu tututan sati jaga kanthi istiqomah lan sing kumaneka luwih sempurna yen berjamaah subuh tulan asam salat saya tinggal magrib lan isak sajangkepe rayogane ditambah salat sunahe
Mbak Punjung. Walang keke. Apa? Juga. Mencak ning tenggo. Ya, Dik. Mabur mandi. Mencak ning peri. Aja ngenyek ya Mas. Karo wong wedok yen ditinggal lunga. Setengah mati. Walang ireng. Mabur berenengan. Walang ireng. Dawa sudange. Yen pada seneng ya Mas. Aja mong mendek. Golek ana ngendi omahe. Ya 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 yo ya yo. Anjing-anjing ya Mas, ana pilingan aja dipandeng kembang kokedanan walang keke walang kayu walang kayu mencak ning lemah yen kepingin yo Mas arep melu yen mung trimo tak kon jaga walang keke mencak ning tampah mabar maneh mencak ning pari sumungkamo marang Gusti Allah nindakake. Halo, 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 halo. Ayo, ayo, ayo. Hoi. Ho. Halo. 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 Hoi. Yo ho. Ha. Hoi. Hoi. Yo. Ha. Hoi. Yuk.
Ki pira-pira tembang wis diaturke kagem para ingkang sami lenggah. Leres. Pamundhut salajengipun Mas Klidik menika wonten sambel kemangi pundutan saking Bapak Kajari Bapak Tri Sutrisno. Coba sing ngaturke iki langsingnya Sekar Gadung. Sekar Gadung. Yen pangapunten dumateng Pak Tri Pak Kajari menika Pripun Mas? sambel kemangi dereng saged dipun pinangkani. Lah terus wontenipun apa? Wontenipun sambel kecap menika. Lah. Oh iki tembang kok iso. Pak Kajari nggih. Sambel kemangi lak ya. Ya iki Mbak Pipit karo Mbak Imas Setiorini. Saya menika. Lah nek tenan lho Pak, nek ngomong sambel lho tenan. Nek iki cara sambelno iki kepenak. Sambel Ki sambelno sing simpel ning nyenengke nek nggih dahar. Sambel bawang. Sambel bawang. Enak, soe jelantah wis. Lombok ijo. Nggih, niki pun benten Pak niki. Apa? Niku sambel bajak. Lho. Sambel bajak. Nggih, sambel terasi menika dipun gongso. Nika dadosipun sambel bajak. Niki Pak, mula nek niki diingat-inget ya panggah enak terus. Mbak Dia. Dia niki cara sambel pun benten Pak. Niku sambel ngoten sambel tomat. Sambel tomat. Nggih, niku tomate akeh nek goreng mateng, niku nek dulek moncrot. Waduh. Niku Pak. Mbak Luki? Luki iki cara sambel ngoten luar biasa. Sambel teri. Wah. Sambel teri, Pak. Modele bocah lak cilik to niki nyenengke. Mula nek dahar Cilik ning gedhi. lho, engke terine, Pak. Ya. Niki sambel teri. Niki paling boten sambel pete, Pak. Niki. Bayo. Ketoke dipangan enak nek nggih nguyuh mambu. Waduh. Iya. Iki sambel pete, Pak. Lah nek sing kuwi sambel apa, Mas? Setengah kuwi. Sambel kemangi. Sambel kemangi pas ya. Pas. Menika, Dik sapa kae? Dik Sulis. Dik Sulis kae sambel terasi. Sambel terasi. Ingkang sisihipun mepet Pojok dhewe duduk sambel kae. napa, Mas? Kae layah. Kelayah ya. Layahe kae. Sing dienggo ada sambel-sambel ki ya kae. Oh, lah nek layahe kae terus hulek-huleke sinten, Mas? Gedekku. Bene layah Rita. Iya, Witekno nek layahe Pak yo ora iso nyambel to, Mas. Lah iya to, lah iya awakmu ki Lah, sing iso ngadegi sambel-sambel sakmene iki sliramu. Iki ki wondene kaya ibarat sawah. Nggih to, Mas? Wong wedoke kaya sawah, ngono lho. Ora dilepi ya ora iso semi. Nah, kuwi lho. Ngono kudu. Lha kakek lep semino iki. Kene Yo, kaya ngapa? Sambel kemangi dados. mboten bawa to, Pak? Ora usah, ya. Wah. Delok kas dusul iki. Delok kas dusul kae. Wah. Yo yo ye, yo ye. Yo yo ye, yo ye. Yo ye.
bawa urip ana ngalam dunya yen awake rekoso urip rapi semoyo pancen kabeh ki mung nuting jaman kelakone Mas Klidik. Lah niki endahing jaman sampun milenial sak menika Mas. Nggih. Nggih dados piyai sepuh nggih dipun paringi raosipun. Heeh. Lare nem-neman ugi dipun rangkul kalian kesenenganipun. Iki sing kanca kawula muda sing durung dikepareng diaturi tetembangan. Nggih. Nyuwun gungan Mbak Luki Naswa karo Mbak Hani Kusuma. Ya. Kaya ngapa? Diaturke tembange Lestari Mas Klidik, Mas Kluduk kaya ngapa? Bar iki nyuwun gungan panjenengan kaya ngapa duet karo Pesinden Sekar Gadung. Niki mboten kok dueti niki, Pak. Kula culke dhewe niki. Tembange Lestari niki lho. Ya lek dituruti mangga diduwiti ae ya repot kok ya. Nggih, ajanipun ngoten. Dadi iki sing putih enak iki wis. Boten. Coba Nduk. Lestari Nduk. Anu tintingane dipaske ya nek Cahyu. Coba. Ah, tintingane. Sang Dewi. Nduk aja ngri Nduk. Lah, ya apa to Rek? Tintinganmu ki wah, drijine wis mingsle kok iso. Yuk, kaya ngapa? Dados. Sekar Gadung. Hani Kusuma. Mbak Luki Mekar. Salam saking Mas Tarno Tania, katur Mas Jogridik Jogluduk. Salam hormat Jakarta. Matur nuwun.
Mas Tania Jaya, sehat selalu. Arom kembangnya melati. Grup Sekar Gadung tanpa kecuali Mas Edi Kecis, Pak Tato Ayam Goreng Sri Kandi, Populasiman Nganjuk, Bapak Guru Perak Jombang, Mboten kesupen Bapak Sumeh ngepeh tanggung gunung. Mas Wahyu Agung Santoso, Mas Pandi Asmoro, elok banget lagu sing lagi ngetren Lestari no. Mula saged-sagedipun dalang nika namung ngandalaken sanggitipun lakon. Nggih. Nek nggon penyanyi menika karyanipun tenggene tembang. Nggih. Lah mula sebisa mungkin kita sebagai pelaku seni untuk berkarya, ya berkaryalah sebelum karyamu itu bisa dinikmati oleh masyarakat Indonesia.
iki pundhutane Bapak Marsana siji sing urung diaturke nyuwun podang kuning ning uga digarap nganggo versi jaranan diawiti sangka nganggo irama bosas kaya ngapa nyuwun Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva mangke tengah-tengah dipun selingi qasidah nggih ya ya coba ngadeka syukur piyai telu karo Mbak Luki Naswa ya langsung buka celuk garap irama bosas yuk podang kuning Esok awan nengok ora kasar keluyuran goleki tak sayang mubeng-mubeng midangku goleki ora krasa esok awan nganti bengi digarap Samboyo Mas ayo dong tanganmu trompetnya Mas GBC dereke Sugeng Kundur Pak ajari tak serana Pak Bambang sampai kapul makasih
kasih. Nggih, matur suwun sanget rawuhipun Bapak Kajari. Bapak Ulujeng kundur Pak mugi Sutris, nggih. tansah pinayunganing Gusti. Amin amin amin. Satu tembang Mas Woi, panjenengan nggih kangge nyukupi. Nggih, staken dawuh, staken dawuh. Nggih berkahi warga masyarakat Nyawangan kula pasrahke dhateng Mas Jog Titik Jog Duduk sampun dados satu pakliran tembang. panjenengan adat ingkang lumaku. Bilih pamungkasipun kedah kula kalian Kang Mas. Nggih no. Nggih.